Asik. Jos. Sati Joko kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar salat sayekti ngedoke tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe diva. Salat sayekti ngedoke tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe. Tetep panjenengan pinarak wonten mriki langkung rumiyin.